derek langkung. Sing damel-damel video mriki Bu. Sugeng, Bu. Mriki niki pundi? Mbak Tonjo. Niki enten pinten kakak teng mriki? Oh, alah. Nggih, nggih. Asli mriki napa putih, Bu? Oh, alah. Mayoritas mriki warga napa, Bu? Nanam jagung ya? Oh, alah. Oh, alah. Lebih bar-bar manenan kene iki, Dik. Asal kakak, Dik. Manene, Dik. Napa kakak kan mriki, Dik? Oh, alah. Rencang-rencang. Pilot ya. Lagi turunnya kalau mau kok kurang kabar turunnya sing ditanami tebu napa nggih? Oh nggih, muga-muga gede nggih. Mau sing di Iki malah dereng wur nggih Bu jagung ini. Dereng. Dan iki musim tikus dereng resik-resik. Nembe sing mulai resik-resik iki tikus mriki ku sak kathahane ndek wingi niku mboten panen, sak anggen wae mboten panen. Wis panen wingi niku Bu, malah mboten panen mriki nggih. telaske tikus niku kan. Buat diobati tumbas keobat gitu. Tase mawon. Ngingu mendo Bu, nek riyon. Ini nomor denden. Sampai napa sing teng panggung niku Bu. Lembu nggih enten nggih. Oh, anak. Kok teng mriki niku anu Bu, kadangane niku kok dhuwur-dhuwur niku Lah panggung. niku banjire ndek wingi mawon semonten niku. Lho, lepene pundi yo, Dik? Niku Kak, Oh, wingi pun kalen rapen mriko. Lah niku mau dikumpulke mawon nggih larene kula niku wis sekelem sak menten kok. Lah niku sing Ageng nggih toyone berarti kula Bu, niku saking lapene niku nggih. Ageng. Iya, mriki dhewe. Lho, dugi sepinten, Dik? Walah, lah pripun juran gandeng anu. Sini. Iki larene mriko nenek-nenek. Dugi berkompor-kompor Dik. Ngadep niku berapa gitu? Lapet tuntang niku. Sing di jembatan niku wae. Dek, nah kemarau nggih enten toyane mboten ngeten iki. Alit ngoten. Tapi nak pun Jawa niku wah nggih nggih.
banjir niku ndawet inggil semanten niku.